nyoto Gajah sewu pangirite ana gento Mas mulelo aduh baku Hadi brojo kalpiko kena apa para banjur wani nglarak lawan dulur tuwa luput ku apa dik luput ku apa yen pancen nyata sliramu wani nglarak lawan Braja Musti mbok kandha bloko aku iki dulur tuwa luput ku apa ya kakang yen pancen nyata rika kepingin weruh keluputan rika sak temene ngono ngene ya kakang ya aku iki ora kresa nglarak karo para ora dene kananku bebelo kelawan Mbak Ayu Arimbi kakang nanging aku wedi karo kakang Brajadenta diawas-awas anggonku urip ana ing alam donya menawa aku melu kelawan Mbak Ayu Rimbi bakal diperjaya kakang mula bukane kakang iki dina aku nglarak karo para namung mung api-api nglarak kakang iladialah dadi siramu belo karo Mbak Ayu Arimbi ya dik ya iya nanging iki mung pura-pura bloko tegese api-api iki dina kakang ayo ngayuda namung api-api bloko ya kakang ya mengko yen wis aku gejodi yodaku aku kipatno yaiku supaya rotoh ana ing kraton Pringgondani ya yen kaya ngadeka ngangeli kaya ngono lho Kang iki ngono duduk baen-baen Kang anjene nyata kaya ngono karepe Kakang Brajadenta ayo melok aku wae ayo menyang ing kraton Pringgondani aja kadhe gelut lho Kang ya Dik iki dene sauntara yaiku aku ngayuda karo Braja Mikalpa supaya kono ora didukani kelawan Kakang Adipati Brajadenta ngadeka yen kok mengkono wani mati pangrung-ruming wirang wani laras padha mala sumandening ngeblataken juru bekah noralanggeng wah Kakang Braja Musti aku labet labuh kelawan Kakang Adipati Brajadenta menawa rika ora bela lan Kakang yaiku Brajadenta sisan-sisan anggen jara jati ngapara ya yen pancen kowe mengkon tak turuti apa sing dadi kekarepanmu aja ki
Adi Brojo lanatan ndaki patno aja rotoh-rotoh waton ora rotoh ana ing kraton Prihondani.